nih aku sampai lupa gimana nih. Lagunya mendua ya Mas? Iya. Itu apa lagunya iki? Ana mendua, ana iku Badai Biru, Madiun Ngawi. Sudah nggih? Sudah. Sampun ya? Oke Mas, yuk tolong lagu Mas. Mendua dulu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bayi Manggolo, oh ye. Oh iya. Mas Ari monggo. Mas Hari. Yuk. Mendua Mas, mendua yuk. Mas Ari, ayo Mas Ari. Ini Mas Hari. Habis pikir kurangku di mana Kau tega melepaskan aku. Imajinasi berbeda. letak hatimu. Wah gimana? Mas Aleho, aku melihatmu Mas. Yo, iya. Ih, goyang itik. Itiknya banyak banget. Rondong ini ando, aja cecek ini ando. Se, nah, ganti-ganti asik. Goyang itik bro. Iki loki, iki loki. Baden, halo. Yo. Marwano kecepet ora ragu halo. Hei hei hei. Kita habis Mas Andi. Natap. Kamu terlalu jauh. Imajinasiku terberai. Terdiam aku melakukan bangun. Dimanakah letak hatimu? Mas Aleho. Terima kasih. Aku guyu guruku nganti keteko. Bayi Manggolo, oh ye. Kurang ajar terus ya Allah ya Allah. Keteko iki lho
Delala iso balik aku maklak. Ora balik. Sengklik. Nggih, Noni makasih ya Nik ya. Saiki gelem teko terus Jin, ndek iki rada piye pira-pira sasi ra teko. Aku mendring ora. Mendring apa? Kulkas? Guyu nganti merinding, guyu Oh, nganti merinding aku. Kok iso lho ya aneh-aneh kae. Ayo diaturi wonten Badai Biru, Mas. Yuk. Ala Udin anger ngono ya ngono. Ala gayam tek sok. Hah? Kok lagu apa ae lho, Bangga? Hah? Ayo. Bagai bunga. Iya, Dek. Iya. Ayo. Ayo kemros kan nyanyi. Ala kowe ku penggam kok nguyah-nguyah tok nyanyi bareng ayo. Ayam ben seneng kalau ayam. Bagai bunga layu di tangkainya. Bunga jatuh tiada yang sudi
terima kasih. Yuk, saat tembang yuk Mas ya wonten Madiun Ngawi saking Mbak Kastur. Dolanane coba dibaca menghubungi iki mang wis melebihi batas ya sayang ya. Ya, engko cek metu ya. Lakone iki tutuk sik kowe jek ana bintang tamu sing durung ditokke. Iku Yono jambu alas ndek bengi. Kan lagi metu sedih lho ndek bengi Yono. Ana lagi nemoni iki ya MC kok oper-oper. MC yo sedih lu kok wis balik ya Mas yo. Ayo Mas, Madiun Ngawi. Cheers. Siji apa loro? Ya, gak apa-apa. Jeke gage kan nek wani gambarem apa anang. Ayo Mi. Neko nang. Tak lebok nang SMK Tunas Harapan gue ya. Enggak. Iya. Keren kan? Yo. Apa? Kaci golek sapa? Oh, Birta. Ya. Meta. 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 Mangga. Bonus. Kaji. Kaji. Iki lho. Oh. Nek salah tingkah lho. Terminal Madiun Ngawi.
bayang ya pamunutan dibacutke mangken dalu. Rezeki nek Mangga Dara Putri. Oh, sing kleru kok. Mangga Dara. yo kaget nek tiba. Boten apa-apa Dara. Nggih kula. Ibu Prameswari anggone situ rusak-rusak utara suara. Nggih. Jenengan ampun susah. Lah nggih kula ngenten biyen niku kersane jenengan mboten susah terus. Iki bingung kok malah dibuang. Nek bingung nggih cekelan cagak mawon. Karena isih bingung kok. Ya wis untali bodrek aku nek bingung sithik tak untali bodrek. Nggih. Nggih Ndara. Wonten tamu Ndara, pangendane lho. Nek kursine lho. Kursine gak ana sing duwe iki lho. Monggo Ndara. Ini artis, angkat ya kok artis. Senenganmu kok bujuk. Kali piye kan? Kok kantonipun karo royo-royo. Istrimu wonten kali. Pancen ana wigati sing bakal tak kandhake kelawan. Mergo kabar sing ditampa warga ana ing kraton Ewondene ibumu lagi wae ngurup kasedan. Aku pinangka badal wakil keluarga ning njaba. Amung nderek asok bela sungkawa. Dungkap kaping pindhone aku mung diboboti kelawan calon garwamu ya Panji Inukertopati. Kuwatir lamun to kekes penggalih babakan sedane ibu. Pinangga tandha panipur lan uga bukti tresnane Inukertopati kang tumaduk lawan sliramu. Aku diboboti supaya masrahke anane golek kencana. Terus golek kencana kapora cacahipun kalih menika kang peparing calon garwa kula kang Mas. Ora kleru. Mergo putri ana ing Kediri ki rak yo loro cacahe. Sliramu lan kadangmu galo aja. Lho, nek ngaten kula lati paringi Kang Mas. Mengko lamun sliramu nyuwun kelawan kanggukmu gandul condro. Mengko bakal diewe nanging aja meksa kelawan batene kadangmu. Ake boten, kula niki wong riman. Oh ngono. Sawetara tampan. Kula tampi nggih Kang. Halo. Sarene wis rampung kewajibanipun tak. Aku ora bisa suwe mapan on ing Kediri mergo isih ana jejeban sing kudu tak rampung. Sawetara aku njaluk Pak. Kondur panjenengan iki Kang Agus. Wong pamujimu lho wis tak. Aku ya Kang Mas ya. Enggak usah. Ora apa-apa. Tetep kene wae. Derek Ndara kasih. Ora ana wong ayam kejebak dul. Nggih. Mbok sak pawehmu to Yayi. Ake boten. Nek kula milih luwih dhisik. Ya wis. Kamu to sliramu pengen milih naik janji yo. Pripo ya wis kok temtokke pilihanmu sing ndi? Wis kok buka wujude kaya ngopo ora tak dijolki. Halah Kang Mbok galo. Kok ngawotenake prajanjen to Kang Mbok? Lah piye? Kamu tak gelem ya ra apa? Nggih mboten usah. Boten usah. Kek Kang Mbok, kula janji. Yen wis tak buka ora bakal tak ijolke. Ngono ya wis kana milih ya. Aku tak milih. Ya. Dina. Aku yang pilih yo. Aja mbok Milih Ndara. Aja mbok pilih nek kliru kowe kok diundang ngono. Nggih mungkin nek kleru isine tak bener. Kowe pilih apik sing ndi? Anu iki mang isi opo iku? Aja isi golekan.
Isi linggis gue ngetak aku sisan beri kurang lagi. Ora rasanya. Alah. Kepayu kowe. Kanggo galon. Aku milih iki wae kanggo kowe enak. Apa iki wae tak ijeni. Lah kok yen aku kok Allah ya. Tak ana yo ben. Sepenting aku tak apik. Alah jam. Ki apik. Aku cupri ya. Nek yang tuh. Aku cupri ya kok yo. Napa Ndara? Lah wajahe bungkusnya Allah kok gek jerone Allah. Wis to kamu. Nggih Ndara, bungkusnya kok Allah nggih. Sampai aja lewat, kenapa ae? Ya, emang bukanya. Nduk ilang ana kan nduk, nek reken lho, nek reken nang sing gulung-gulung kok nduk, ilang ana nduk. Ilang ana misui. Jangan sing belum buka aku ya. Di. Ora golekane melu kok. Kurang ajar. Sabon. Mulai hitungi nggih. Dihitungi selawe mundur nggih. Selawe. Santos mundur. Siji, loro, telu. Api Ndara. Golekane Ndara. Apa bisa saja Ndara? Golekane jenengan niku unik lho. Raine kaya bar muda jagung kena panas. Kakak Merkuri. Niki lak jenengan sing milih-milih piyambak kan Ndara. Mbok ditampi saentene. Ayo kok dibuka kita ya ampun. Dibaringi toplek Gusti Putri nggih. Oh my no. Mungkin kula pundhutke melih. Tombaske melih. Nggih, sami mawon. Ih, moe nek kaya ditari rapi ya. Iki urusane panjang iki ngene iki. Pak No iki lho, Pak. Pak No tumbasno golekane iki lho, Pak. Ora gelem golekan sing udut jare Pak No.
Mendunge petenge ya Allah. Baleni menang. Aku koyo disambut teron. Sakit ya sakit. Maaf Sri. Siapa jenenge? Aku cari dia. Maaf deh. Kurang ajar. Apa ta, Sri? Balang sitok. Koplak iki lho Sira. Ana apa kok muwun ana apa? Ibu Rama, Ibu kenapa? sampun mentolo dasi dumateng kula dipun cepani lho. Padahal Inci kados pundi, Kang? seliramu tak pasrahi kewajiban momong putra-putramu kok malah kedadiane kaya ngene iki kepiye? Nyuwun pangapunten saderengipun. Mboten kok kula tegel kaliyan anak kula pun Galuh Candra Kirana menika mboten. Panjen? Nanging ingkang kesaleten menika putra panjenenganipun Galuh Candra Kirana. Lupute Candra Kirana apa? Kadangipun menika namung ngampil golekanipun. Nanging nyatanipun boten dipun paringaken. Kula ugi sampun nembung kula nyilih. Ugi boten dipun paringaken, Kang. Kok nganti entuk golekan iki saka ngendi? Kang paring calon garwa kula Kang Mas banget lho. Sing peparing garwamu. Yen kaya ngono Rama ora bisa meksa. Nanging keng kebangetan kuwi calon garwamu. Ngerti yen ing Kediri kuwi putrine loro. Paring golekan bae kok mung siji. Sampun peparing wujud kalih kok Rama. Kaporo Yai Galuh menika sampun kula paringi Gusti. Kalau ajeng wis diwenehi. Lah kok isih melek? Nanging Rama, golek kula mikala kok Rama. Beten kaliyan Kang Galuh golekanipun sae. Mbok nrimo. Sing arep dadi manten kuwi Mbak Yumu Galuh Candra Kirana. Iki sing peparing Kang Masmu bangun. Mbok yo kowe nrimo. Nanging Rama, kula niki namung ngambil sekedap kemawon kula gendong sak sampunipun rampung kula waksulake kok Rama. Kula boten milih, boten kula suwun kok Rama. Ora arep kok pek. Boten. Galuh. Ampilana kandangmu Galuh ajeng. Boten Rama. Sedelo wae. Dan kau sedelo boten badhe nyamariki. Mengko yen nganti ana apa-apane golekan kuwi Rama ki bakal ganti sing luwih apik. Boten pengenake Kang Indra lan Kang Ayu boten. Silihke. Boten Rama. Wes kene wae. Rama sing ngambil. Dan Rama kangen sakit boten badhe kula nurki. Nadyan Rama sing ngilih ora tok paringke. Galuh. Wiwit kapan kowe wani badal marang gawe wong tuwa?
Wiwit katilar sedo dening ibumu Prameswari. Rama pasrah marang ibumu Padukaliku supaya glowentah marang sliramu. Ora kabeda-bedaan. Sileke. Sileke. Sakit Romo, sakit. Kuwi sing kok arep. Boten Romo. Anane Rama tresna marang kowe kabeh. Mergo kowe kabeh iki putrane Rama. Rama ora bisa mbeda-bedakake nanging kebangetan. Ger. Mung perkara golekan wae kok nganti tok gondeli kaya ngono. Jalaran kula menika sampun sumpah Romo. Sasampunipun kula nampi golek menika. Mboten badhe walasake Romo kula Romo. Yen kaya ngono nadyan Rama ora bakal tok paringake. Isih tetep tok gondeli. Ora tau ngopi. Romo sakit Romo. Yen kowe kepengenake Rama ora bisa. Manuto karo gawe Rama. Sileke. Ampun Romo. Halo Chandra Kirana. Aja luputake Rama yen nganti Rama keladuk kowe paring duka karo. Romo, kula terima kasih banget kula. Kula menika putra panjenengan Romo. Monggo paring pangayoman dumateng kula. Rama bakal ngayomi putrane. Sing ngestokke marang gawe Rama. Sileke. Ora tok sileke. Ora tok sileke. Kula Rama. Yen wis gak kopol rikmamu. Panji Nukertopati ora bakal bisa nrestani kowe meneh. Sembulih karo wong tuwa kaya ngono. Mula sadurunge Rama mentala. Sepisan meneh Rama nyuwun. Paringke. Boten. Ampun Romo. Ora tok paringke. Yen ora tok paringke minggat cotaman. Seneng Boten to Rama. iki sing kok karepake. Boten. Kalau menika ugi putra kula, kula tresnani ugi kanthi lair lan botos, kula boten beda-bedakaken kok ramane. Sliramu iki ibune. Mung gulawentah bocah loro wae kok ora bisa iki njur kepiye? Nyuwun pangapunten mrata kula menika lepatan den kula wentah kaliyan putra kula pun Galuh Candra Kirana. Mongko sedhela meneh. Galuh Candra Kirana arep dhaup lan Panji Nukertopati. Nganti calon temanten lunga saka Kediri. Yen nganti kapirsanan dening Kang Mas Prabu, mengko sing dudukani iki dudu kowe nanging aku. Kang Mas, kula aturi pitados kaliyan kula. Panjenengan boten badhe dipun dukani kaliyan Kang Mas Prabu. Ora didukani kepiye? Putra panjenengan menika namung boten namung setunggal Galuh Candra Kirana ta. Banjur karepmu? Putra panjenengan menika kalih. Galuh Ajeng niki ugi putra panjenengan. Menika Galuh Candra Kirana kala panjenengan tundung minggat, nggih ngantenipun dipun nintoni kaliyan Galuh Ajeng kemawon to Rama. Kok Ibu kok dipun niru pripun? Kowe iki ngawur iki Patur. Ngawur kados pundi? Lho iki mbok mikir. Puji. Galuh Candra Kirana iki wis dewasa, wis pantes dadi manten. Lho Galuh Ajeng bocah isih cilik arep dadi manten. Ibu dadi manten Ibu. Ora pareng ngono meneng. Ramane. Ana apa? Menika leres. Galuh Candra Kirana menika sampun dewasa. Menika Galuh Ajeng menika tasih alit. Sampun to. Mangke panjenengan pasrahaken dumateng kula. Boten-botenipun menika Panji Asmara Bangun menika mangertosi bilih menika Galuh Ajeng ramane. Kowe gelem? Nanging napa? Kepiye? Dados kemanten menika sakit napa boten Rama? Umpama
lunga bar dijabke nek nganti kowe semamput aku ora tanggung jawab. Aduh, kok mata semamput to, Romo? Ya kok ora semamput kuwi larane ra karuan kok. Aduh, sakit kok iku. Ora loro kok, Ger. Pancen bener. Yen to bar dijabke kuwi sepisanan lorone ora karuan nanging. Yen to wis bolak-balik walah penak ora karuan. Golek tunggale malah. Ana apa? Iku kowe ta, Romo. Ya mergo ibumu ora tau ngrasake lara kuwi. Pejinan iki kok ya aneh wong kalih pejinan nggih prawan ngoten kok iso ora ngrasake lara. Lah tanggung jawab kowe. Nggih, pun mangke Nek nganti mirang-mirangke aku aja takon dosa. Oh,